Jajal gini. Lah kok becek. Aduh. Ada. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Faslun. Bismillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wa'ala, amma ba'du. Faqala al-musannifu al-imamu al-alim al-allamatu asy-syaikhu Muhammad ibnu Abdurrahman asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala, nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amadana bima'addatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki satu fasal. Wattafaqu lan sepakat sapa para imam madhab ala annahu ing atase sak temene sya'an iku la yusarrahu boten dipun urai apa sa'rul mayiti rambute mayit. Rambut jelas nggih. Nggih sak nggih, mesti dhuwur nggih. Maksudnya sing do jenisé rambut kan nggih kata. Maksud sing terurai. Ya menawa apa ana sing gak kriting? Boten enten nggih. Kan mesti terurai. Illa Syafi'iyya kejaba Imam Syafi'i niku sing mboten sepakat. Fa innahu krana sak temene Imam Syafi'i niku ngendika iku kala ngendika sapa Imam Syafi'i yusarrahu dipun urai apa sa'rul mayyit tasrihan kerawan urayan urai ya. Gak enak. Iki sing anu nyamut naskah nyamut hafifan nyamut khafifah apa piye iki? Hafifan gak ero. Khafifah no. Mestine. Khafifah nih, Mas. Nah aku jelas khafifah kudu kuliahne. Tega. Gak iso terang-terangan khafifah. Nek masalah hendi ambek loro iki lho gak ero aku. Sak wingi bojoku mari berobat untu tarik larang. Golek napa? Warang to gelo. 15.000 lho. Jane ora ya mesti jane. Ya mesti. Gawe dhewe ya ora iso. Arek 15.000 langsung anae. Oh, rasa ano. Penyamet. Wah, demen ya, Mut. Biasanya pira dibuka. Lan kono bakul bekas aja untuk rosokan aja. Lho, kita zakah. Nek wong liya ngrosok. Kadon. Rosok warisan. Pun. Ala Ini kali. apa iki lho? Dhuwur dhewe. Nggih, wonten titik. Khafifah to, Pak. Khafifan kang ringan. Maksudnya saidik ngono, diurai saidik. Wa jma'u lan sepakat sapa para imam mazhab ala annal mayyita ing atase sak temene wong mati iku idza mata rikalane mati. Sapa mayit ghaira mahtunin. Piye to? Wis mati kok. Lah ya kuwi, ikulah keterbatasan bahasa, Mas. Arikalane mati sapa mayit ghaira mahtunin halim boten dipun khitan. Nah, niku annahu kok ana annahune barang sih anak. Diulang mana niki berarti? Annahu niki sakjane annal mayyit ngoten. Sepakat annahu sak temene mayit niku la yuhtanu, boten usah dipun khitan, mesakne ngawur. Dikanggone opo? Lha lha iku. Niku la yuhtanu boten usah dipun khitan sapa mayit, bal balik yutraku dibiarkan. Sapa mayit ala hali ing atase keadaane ben ning urusane malaikat ngono wae. Ra sunat, Ton. Wah, ape sunat mbok pateni kok.
Piye nek sunat? Aku wanine iki pas aku sik iki lho, kurang 3 dina sunat. Mbok pateni. Piye? Ya takon nang sing mateni lho. Titik. Wahalan apakah ya juzu angsal taklimu adzofirihi apa ngethok kukune mayit wal akhdzulan mendet min syaribi saking kumisnya ingkana lamun ana apa syarib tawilan niku dawa saendi dawane kumise niki sing dados debat kala ngendika Syafi'i sapa Imam Syafi'i fil imla'in dalam kitab imla wa Ahmadulan Imam Ahmad ya juzu angsal dalika apa mengkono-mengkono taklim wal akhdzu wa qala ngendika Abu Hanifah sapa Imam Abu Hanifah wa Malikun al Imam Malik wa Syafi'i lan Imam Syafi'i fil qadimi nek wau kan fil imla berarti jadid ing dalem kaul qadimi Syafi'i la ya juzu mboten angsal apa mengkono-mengkono taklim kali akhdhu wa syaddada malah syaddada nemen-nemenaken sapa Malikun Imam Malik fihi ing dalem la ya juz niku maksudnya dalam tidak bolehnya itu teman-teman akan bahkan hatta sampai aujaba majibakan sapa Imam Malik at-ta'zira ing maringi takzir ala fa'ilihi ing atase pelaku taklim kali akhdhu niku kon nazir lah mas niki lho Imam Malik maneman nek katut ning kuburan takzir Faslun utawi satu fasal wa tafakulan sepakat sapa para imam madzhab la anna hamlal mayit ing atase sak temene keranda ya. Hamil niku rada abot dadi nggawane. Ngoten nggawa mayit gotong ngoten lho. Iku birun satu bentuk kebaikan wa ikramu lan bentuk pemuliaan, ora dikeser. Ya ya. Oh, mbok nek nganggo kelas menungso tukang main keser ae iki wis. Langsung dengan gedang heeh. Iki ning pendosa gitu lho. Nggih, ngoten. Nah, pokoknya kudu digotong banyak ngoten. Itu bentuk pemuliaan. Lah masalah mekanisme gotongé niki. Wal hamlulan utawi gotong ayat niku maksudnya bainal amuda ini di antara dua tiang. Oh, tiang. Maksudnya loro kaya pramukang. Kandu. Nggih, kandu. Dua. Dadi wong loro berarti sing kau. Lah, digotong biasa ngene, Mas. Dua apa iki? Dua tiang, nek tiang kan ngadeg biasa. Lah iki nek roboh iki apa jenenge? Dahan. Dua keranda lho. Oh, nek dua keranda gak pas oh. Mayite Gaplek yo iki. Di antara krondo wis ngono lho Pak gawangane kan wis loro to pisan. Ya gak mesti. Menawa kerandane dimodif sampean. Tidak. Kayak ndek kono. Ndek Terus pontang. apa ya? Dua amut. Dua dahan. Dua batang. Dua batang tengahnya kan kayak pramuka ngono kae lho. Nek kene kan saiki wis kayu kabeh. Yang penting dua amut. Iki lek ulama kuno ngerti Pak niki Pak. Apa? Wis lho kok iso lah di. Nek niki iso. Wakbur. cekelane lah. Ya cekelane lah. Dua amut itu ya dua dahan itu. Nek amut niku niki, tiang niki. Iku afdalu langkung utama minat tarbi'i daripada papat. Golek kata-katane angel. Daripada papat. Gawe papat duduk loro. Alar rojihi miturut kaul kang rojih mimadzhabi Syafi'i saking madzhab Imam Syafi'i. Wa karihalan memakruhkan an-Nakhai sapa Imam an-Nakhai alhamla ing mayit bainal amuda ini di antara dua itu. Malah makruh nek miturut niki. Justru waqala la ngendika Abu Hanifah sapa Imam Abu Hanifah wa Ahmadulan Imam Ahmad at-tarbi'u utawi mapatno pokoke papat pokoke wis. Iku afdalu langkung utama. Ati wong papat sing gawa wong loro. Nek mriki papat ta nek. Nggih. Yo penak papat to. Kan ringan yo. Niku sing krasa. Ndek kuno malah penak maneh ya. Nggih. Heeh, kayak glendingan kayak gocelan ngarep sebelah kanan enek supire. Tapi tetep teng mriki pas. Dadi kandhane niku ngeten, tapi tiange numpak. Mancal. Oh enak desane, apik desane. Kendel supire. Dadi kene mancal ya. Bane napa? Bane ban sepeda motor. Kene temane pickup. Wah, malah anu maneh yo. Malah luwih mulya maneh nek iku. Kita protol.
Woi wajar, dulu. Kok kiye. Tek. Waduh. Protol. Ane baute ban ya. Nggih. Kayak ucul lho, Pak. Ucul. Ucul. Beh, Baute ucul akhirnya kan apa ojo ditafsir lho. Lah ya Ngoten. ora jane. Iya, makanya iki gagal jenazah paling mari lho ngono kuwi lho. Oleh gara-gara awakmu iki ngono. Kowe numpak barang asline. Kabutan Kabutan. ya. Ya bagus. Gak ada sing gak enek. Enggak enak. Bayati apa? Bayati kae. Ya ngoten lah. Yang penting ini bentuk pemuliaan terhadap mayit. Titik pun wal masyulan utawi melaku amamal janazah tindik ngarepe jenazah. Afdhalu likunu wing utama inda Malikin miturut Imam Malik wa Syafi'i lan Imam Syafi'i wa Ahmad lan Imam Ahmad. Nggih, masalah melakune. Oh, mlaku. Melaku nek ngarepe mayit itu luwih utama. Dadi wonge dhisik sing nglayat itu. Kan masalah ngiring sing diarani ngiring ki piye? Nek mburi tani ngarep. Misalnya yo ngarep sing nyawur kembang kae, Pak. Nah, kae ning ngarep to. Kuning, ya. Heeh. Kae sing Masalah keutamaan nih. utama. Wa qala lan ngendika Abu Hanifah sapa Imam Abu Hanifah al-masyu tawi mlaku Lah iki. waro ahandik mburine mayit afdhalu niku luwih utama lho. Pertimbangane kan beda-beda. Ten piye? Heeh. Ngarep nang buri. Manten ngarep wong mburi ya, Mon. Manten ngarep. Manten ngarep. Lah mayit itu apa manten? Mantene. Sajane iki kliru nah, Pak. Piye? Sing luwih utama lek kanggo iki numpak. Apa? Numpak krondo iki, Pak. Kuwi luwih utama. Wis gak ikram nang mayit blas. Wis mayit kon mlaku. Iki nggonku kok dinggon urip. Kabutan. Wa qala ngendika Ats-Tsauri sapa Imam Ats-Tsauri niki rada bijak kowe loro karo. Ar-raqibu utawi sing numpak. Tapi Mas Rocky. Iya ta. Sing numpak, duduk numpak keranda. Agak wis iki numpak krondo, Pak. Kak. Maksud Pak Pedang, Pak opo lah iku saene iku waroha. Ndek mburi ae. Wal masyilan utawi sing mlaku niku haitsu yasa'u. Sak karepe pun sapa sing mlaku. Wa fihi lan iku tentang masalah niki hadisun utawi wonten hadise. Niku wonten catatan kaki huwalan utawi hadis niku wau. Hadisun nggih menika hadis rawan kang ngriwayataken huteng hadis Abu Dawud sapa Imam Abu Dawud rahimahullah. Juz loro Shahifah 43 cetakan Mesir 1280. Kala ngendika sapa Imam Abu Dawud haddatsana sampun critana teng kula Wahb bin Baqiyah sapa Imam Wahb bin Baqiyah an Khalidin saking Khalid an Yunus saking Yunus an Zayyad atau an Ziyad bin Jubair bin Jabir an abihi saking abaipun Ziyad nggih menika Jabir niku anil Mughirah ibni Sya'bah saking Mughirah bin Sya'bah. Kala ngendika sapa Mughirah bin Sya'bah ngendikane wa ahsabulan nyangka sapa ingsun ahla Ziyadin ing keluargane Ziyad niku akhbaru niku ngewahi kabar sapa nyangka tapi dek anu ragu berarti. Saya menduga keluarganya Ziyad itu menyampaikan kabar nih kepada saya annahu bahwa sak temene Ziyad rofa'an niku ngunggah sapa Ziyad huteng niku dudu pengupload lho ya mengunggah sapa Ziyad niku huteng masalah niki ilan Nabi teng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lah mantun diunggah teng Kanjeng Nabi perkarane kala ngendika sapa Kanjeng Nabi ar-raqibu ta sing numpak yasiru niku mlaku sapa raqib khalfal janazati ndek mburine jenazah wal masyilan utawi tiang sing lho kok mlaku yasiru ya bener kan Mas? Yo. Maksudnya ya berjalan lah nek berjalan nggo sikil ya. Iki piye maksudmu iki? Maksudnya wong sing numpak iku sing gak nganggo sikil. Mbak sepeda kan yo nganggo sikil ae. Ya maksudnya sing numpak ngono. Pokoke numpak to, Pak. Iya. Nanti teh. Ya, yasiru iki apa terus kan? Nerjemane. Terus yo. Gas. Ya nek saiki ngegas. Nek biyen kan mecut. Mecut kan sing nang ngarep, sing mburi ngemplok. Apa ya Mas? Arep putahe wong kang numpak yasiru iku. Terus. Lirih. Saro yasiru iki mlaku kok artine. Ya wis mlaku lirih lho, Pak. Mlaku. Lah nek mlaku kok numpak?
Ruwet. Wis maksudnya ngono lah. Berjalan ngono lah. Berjalan nggo sikil. Numpak Jujur. sandal. Ha sing numpak iku ana ndek mburine jenazah wal masilan utawi sing mlaku iku yamsi mlaku sapa masi khalfahan ndek mburine jenazah. Yo wa amamah yo ndek ngarepe. Yo wa an yamini ha yo ning kirine tengene wa yasari hal yo ning tengene jenazah maksudnya. Kiwa. Wa an yasari hal kiwane jenazah qoriban hale cedhek minha saking jenazah. Jadi ngruwengi ngono lah. Engko mengitari bebas nek sing mlaku. Nek sing masalah niku sing numpak niku apike training burine sing numpak. Gas-gasan ning ngarep. Lho, sing ninggal niku anu, tukang trek-trekan. Sing ngiringi ron-ron ngono kae. Wis gak jelas iku. Wasiktu lan utawi bayi keluran, yusola niku dipun salati alaihi apa ing atase siket, wa yudha lan dipun dongaaken apik liwalidayhi kangge tiyang sepahipun siket niku bil maufirati kelawan di ngapura war rahmati lan di rahmati. Oh sih dengake kudu. Siket wis los, Mas. Oh, bayi keluran disolati ya. Nggih disolati. Lah umur salat gak guys? Wis, Wis. Wis. wis to. Mau didusi barang jambal yo. Lha ini apa? Dibuntul kafan barang. Ini apa pintu dapat? Lah, ikram Mas, iku mang. Gak serban deh ya, Pak. Oh, malah ikroman maneh. Ya apa sih? Ya kak seneni maikah ya ora nganu kae. Cangking apa kowe? Embo. Oh, bu cangking kresek. Anak cangking kresek dia gendo, Pak. Tak main. Faslun tahu satu pasal. Allah alam bisawab bismil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya alim walad dhalin. Amin.